na one ngreng ngreng akolo bocah bagus merpati pati cil maringe ne arpa dama aku harus takon gue bocah-bocah ngendi gue cicilangi ala-ala banget anak buta telam anak buta sing nyengir-nyengir kaya gue sing untuni dawa-dawa banget gue siapa elan soko ngendi gue bocah bagus aku harus takon kaya sing rambutnya ireng jendik-jendik rambutnya dawa hei rupanya bocah gatah bete tak tendang mesti kontal aku arep takon karo selasari ramu wih jeneng mosoko bocah bagus saya jenenge oh cungkir ngalah lanjut sopo jenengmu soko ngendi parane aranmu sopo aku jenenge Sinduraja. Apa anak buddha jenenge Sinduraja anak buddha jenenge Sinduraja soko ngendi nyoko punya nyali kan namenan Anak-anak, ya, nyong takon gue jeneng siapa miki? Aku jenenge Sinduraja. Aku jenenge Sinduraja. Kowe jenenge Sinduraja. Iya, munyek. Kowe ngomongnya munyek. Ya, kowe maringene arep ngapa? Jajal aku arep takon. Kok pangkana maringene arep ngapa jajal aku? Iya, ora kene anuknya en. Ya en. Anu ya ning ya. Anu ning nau anu unyung unyut, unyung manyang, unyung menyemukan, unyung ohi. Tapi ini nyanyi ohi nyut. Kok pangkalan ngomong eleh arep nyaen jaluk nyaen kaya si ngomong jaluk meja, jaluk madang jaluk kopi ini ben jaluk kopi susu iya nyanyi kopi yuk ini ben yuk blok nyot yeh kowe jaluk meja kopi susu ning susune susu plotop ya mengko aku teng plotop na disit unyu nek nyu plotop kuwi unyu susu bantung anyu ting ing ae ra nyu etetan ing etet ana to Oh, kaya gue sing jaluk susu, sing set-setan gue. Ngomong set-setan buruk nek nang. Ngomong bae setan. Aduh, bahisan le. Wis ana kowe jabong. Apa tahu nang sing siji sing curet mas. Oh, adikku sing bagus banget sing denok-denok sing kaya bel-bel bocah awake kok kaya ngono jajal kaya pir-pir-pir
ngelok itu. Bocah kok angker ngomong ngepil, jajal ngepil, bu kok lu pak malah nanggap wong gemblung. Ora urus sing penting namone dhewek ya, sing penting ya dimajang anu lah ya. Aku karep takon karo kowe bocah-bocah bagus. Kowe jenenge sapa kang ngendi parane? Arep ngopo ning kene? Bocah bagus. Ngomong apa? Kowe jenenge bahasa Mandarin. Oh, ini cincang cincang. Angger ngomong iya cincang cincang. Angger supepadane aman-aman nyolong seng. Siang siang nyolong seng. Kencone-cone kong tong tong. Nyon. Kencone-cone kong tong tong. Oh, ngapain lagi? Jajal. Keng culi-culi kong tong tong. Keng culi-culi kong tolang tolang. Kong ingat tu culi pokoknya. Kong culi-culi. Wah ya elah mengkau bisit. Oh barongan ya. Diajak juen. Alah, barang balinya balik. Masin, si Cimaning, Boyri. Kepada suara serantai. Iya, sabar, bayar sabar. Iya, terang sore ngopi jam bulu berapa? Bocah-bocah bagus kene tak ada nih maju kene sedih lu. Aku arep takon kowe sokong di parene lan jenenge sapa arep mopo ning kene bocah bagus. Tenang kolo merong. Hei, tenang kolo merong. Laleu menarong. Oh, kowe jenengane sapa? Aku nyane Nyoki. Nyoki punya kowe utang ane yo, sawo utang ane. Oh. Cungkring. Iya. Dapur mengapa ngane? Aku tadi bilang mau cungkring. Ya wis, kau enak kenal cungkring. Thank you.
nang kene.